gambar ngene to. 15 diluwehi. Ngene lho. Kuwi carane 15 luweh. 15 telu Mas Tony. Piro Mas? 14 Mas. 15 bolong Mas. Matur nuwun. Mas kudu positif. Tong iki. Weh. Nek tadi ya sopae ya aku pas lawas sempurna pemerintah aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kacak aku. Perintah aku nang sampe dicolobro kok cacak. Aku pas lawas sore tak lebok. Nyanyangane piro? Ampun. Bala, dicoba jadu. Arane nek bener-bener. Eh, nang sikur. Padang sikur. Ajen. Raja mah. Wis to. Bana iki tak cacang, tak ceklekno. Aja. Kenno jaman iku arep. Kenno. Kira iki. Oleh bujul, telas bujul. Telas bujul. Halo lah bujul deh, melek deh. Jadi siapa itu? Jadi siapa? Satu Iban. Iban. Oke, melek deh, telat bujul deh. Eh, eh. Woi, konek-konek lah apa itu? Kalau lah bujul, bah. Iki lo bah. Iki lo bah. Bosin bah. Nah sawane mbah. Kalau les bujul, les bujul. Allah kudur deh, milah deh. Hey, jadi kau ni, kanu.